Nangsip sawijining nabi. Panglimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 24 Maret taun 2020 kapetik saka Injil Lukas bab 4 ayat 24 tekan ayat 30. Kamus basa Jawa negesake nabi minangka wong suci kang pinaringan pepadanging Allah bisa memeco utawa ngramal nangsipe sawijining wong utawa bangsa. Dene Wikipedia negesake nabi minangka wong kang dadi sambung wicara dalem Gusti kinantenan pangeram-eram dalem Allah. Marga kang kawartakake karsa dalem Allah dene kang antuk warta umat Allah kang nerak paugraning Allah mula asring dumadi sikap nulak lan nampik enggo nganti nganiaya lan nyedani. Sikap iki katindakake wong-wong mau amarga wis rumangsa mapan lan kepenak ing kahanane urip jroning dosa. Minangka nabi ing waosan dina iki Gusti Yesus uga katampik katulak kepara dening wong-wong sak kampung dalem Nazaret. Iki dumadi marga pangandikan dalem kang nyelekit saengga gawe runti ing wong-wong Nazaret. Ing sesorahe Gusti ngendikake menawa para nabi padha ingutus marang bangsa-bangsa manca jalaran ora kaanggep utawa ora kaajeni dene bangsane dhewe. Ing kene Gusti martakake menawa Gusti Allah ora amung tresnani lan ngasihi bangsa Israel wae, ananging uga bangsa-bangsa manca sak njaban Israel. Kabukti Nabi Elia umpamane ingutus mitulungi mbok rondo Sarfat. Iki merga liwat Ahab lan Isabel Israel kang padha nembah brahala nampik Nabi Elia. Dene Nabi Elisa malah ingutus nyarasake Naaman sawijining panglima negara Aram. Wong-wong Nazaret lara ati jalaran ora seneng krungu warta menawa Gusti Allah gawe becik marang wong-wong manca, wong-wong kafir kang miturut kayakinan wong-wong mau tinitah amung kanggo lenganing neraka. Monggo sami kapirsani tafsir Alkitab miturut William Bakri. Pranyata ing sadawaning karya dalem Gusti Yesus pancen ora nampik pisuwane wong-wong kang asale saka njaban bangsa Israel. Wong-wong saka njaban bangsa Israel uga antuk berkahing Allah. Kejaba iku wong-wong Nazaret ora seneng kepara ora percaya menawa Gusti Yesus sing wong tuane amung sawijining tukang kayu, wong lumrah kaya wong-wong mau, anake ngaku-ngaku minangka nabi. Wong-wong mau rumangsa ora pantes diwulang lan mituhu wong kang derajate padha, kepara malah mbok menawa luwih asor, wong amung tukang kayu. Dadi wong-wong Nazaret ora gaduh ing pamikiran, ora gaduh ing panemu utawa malah nutup ati menawa Gusti Allah bisa nimbali sapa wae, kalebu nimbali wong kang paling prasaja minangka sambung wicara dalem. Rong perkara iki kang ndadekake wong-wong Nazaret kebrongot atine banjur kepengin nyedani Gusti. Para tresna pelem kinasih panampik panulak marang para pendherek dalem Gusti isih kaalami ketuk dina iki. Maneka alasan kaaturake endi sing ora duwe izin papan ibadah, endi sing kristenisasi, endi sing kabiji kapir lan sak piturute. Sing cetha rikala para pendherek dalem Gusti katampik kakaningaya enggo mbok menawa nganti ana sing dipateni barang amarga nindakake bebener, dheweke ora bakal kelangan upahe minangka nabi. Marga dadi sambung wicara dalam Gusti, sawijining nabi bakal pikantuk Allah piyambak kang sabda lan karsane kupiya kawartakake sarta kauripi jroning urip padinan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Romoso, Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu agung Gusti Yesus putra dalem tinampik dening tiang-tiang sak kampungipun awit tuhu ing ayan martosaken sikawelasan dalem dumateng sedaya bangsa. Kawula muju semanuwun awit tinimbalan minangka pendherek-pendherek putra dalem ingkang ateges ugi tinimbalan minangka nabi ing jaman sakmenika. Mugi kawula boten awang-awangen ngayahi timbalan kenabian menika.
Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.